No Kurashima. No Kurashima. What? Wah, wis wayah mlebu sasi Agustus ngene iki wis. Wayah do proposal mlebu wis. Kebutuhane akeh, wong njaluk samsaya akeh. Yo arep rapat biarang ning lurahan undangan dong diubengke. Iki ayo ra patut. Sik nyeluk Jais wis. Jais. Is dia bos? Ini asik lagi. Ngapa tau bos? Bungi-bungi barang, gur bengak-bengak telak telu ilo. Ini ngapa? Ini mandi, bungi ilo. Wajah mata mui copotan sih. Wuh iya iya bos. Belum ngang, wajah mata tau bos. Tak kira-kira yang garam mau kat esok nanti wis bengi. Lho, di Padang ya, Bos. Oke, esok wong ini kok bengi. Eh, Bos. Sampean iki lho. Gusak-gusuk takuting apa to niku, Bos? Iki lho. Proposal kapitulasan biasa. Alah, Bos, Bos. Nek wong biasa gue to, ini gigi nggak rapi gini ngomah bos, dan penak nyaman, dan dana sih ganggu lo bos, amo soi, nggak rapi kok gonkong ini, ora layak ini to bos, ya bune tikus to, gigi gue jenenge memaksimalkan mobil dinas, jadi aku gue kerja gini di diso. Jenenge aku ya abdi masyarakat lho, dipilih masyarakat aku ya kudu tenanan sing ewak-ewake masyarakat. Ya toh. Ya leres bos nek niku bos. Tapi kan ya pantes ya to bos, bos. Enten dawuh napa to bos? Sampeyan nyeluki kula niku. Ngene lho. Iki kan arep rapat. Nggo pitulasan kuwi lho. Pitulung terno undangan ngene Pak. Karo tili ana Pak RT jek urip ra. Yo gata jedul iku cocok wis enek kok. Engko nang kono. Niku tok. Iya, lah aku arep tambah gawean piye? Nggih, pon. Pundi prosale? Undangan ora. Oh, undangan. Oh. Undangan rapat kemerdekaan dan kelurahan atas nama Pak RT. Oke. Eh, sip bos, bosit lo. Ini lo bos. Mosok ya aku melaku moroni umai Pak RT bos. Umai Pak RT lah, cedak kari jangkah teko yo, jangkah pisan, pindo, telu, teko lo. Menunggu lo, ya butuh effort bos, bos. Rakyat tangguh dana gue tuh es nol bos bos, alah satu sunuki masuk yora itu top bos bos. Iki lo proposal oke kong ini gitu, jaluk dit kabi ya, masuk lagi harus melu melu jaluk dit. Hari ngetar ke tedak nggak tak duit terus gitu. Sini bos, nanu bos, daripada sampean kewirangan. Iki nggo mahak kuwak ning dalan tak gawe Pak RT. Ayo piye? Yo jenenge kuwi tanggung jawab. Aku bertanggung jawab ning wacana pitulasan iki. Yen aku sukses ora aku melu seneng. Yo to. Lah saiki piye karepmu piye? Ini lho bos. Saiki yo awane panas iki kok lho bos. Ngerti dhewe to. Nek esok panas, nek bengi adem gitu. Awan-awan ini ki
Maku tak idik salangkah, rong langkah, tung langkah. Kuwi ngenteke es 3 liter, Bos. Panas isine payungan kan ya iso. Lah, kakan gowan wis to, Bos. Iki lha aku gur gak ono dana nggo tuku es wis kutok ora ketang 100 sik. Salah. Ngono ora digawe lho, Bos. Bos, sampean iki kades lho. Gajine tunjangane burung kuwi korupsine. Oh. Ya ngomong korupsi aja panter-panter. Yo, kepas. Ini 100.000 ki apa arep mbok wadus? Eh 100.000 ki akeh lho. Yen pantes sing yo es iku. 2.000. 2.000 opo? Ora payu opo, Bos? Permene tok papat. 2.000 cukup ki mbok tuku es tah. 2.000 cukup kok. Itu telu jarimu telu toh wis cukup tuh rasane. Gua balik ke aku. Balik nih sampean, disule. 1000 ya duit lho. Wah, ana. Kono gek tak mangkat. Janjane Mister Ucil kae piye to ki? Wong ora genah blas ngono. Wingi njaluk ditukokne kembang. Wis ditukokne ngono e kok jek ora trimo. Ha ngene iki jenenge ayo kembang to. Yo ra guys. Lah iya to, Mister Ucil lho. Wis ditukokne kembang ngene iki ngoyong-ngoyok yo jek ora trimo ora kurang ajar. Enak piye ya kembangnya iki ya. Aha, aku nduwe ide. Apa tak kekne Pak Tarem wae ya kembangnya iki ya. Wis suwe iki aku ora ngerti dapurane Tarem kae. Pisan aku moro ning omahe. Karo ameh jilah pit, nggo malam mingguan karo Yayang Bebek. Asik. Asik. Tapi aku nak ditekoki Pak Tarem piye ya alasannya ya. Aha, aku udah ide. Omong wae gue merisake kucingku. Kan wingi ya lagi bermasuk angin. Ya wis lah. Oke, bebe. Gaske. Halo, friend. Beto, friend. Ngomong, Ora ketemu yo. Oke. Tunggu sik. Ya no. Apa kuwi? OTW sugih. Ketemu kuwi. Saiki wis ketok yo sugih tenan iki, ora ketemu iki. Ya wis pasti. Ya nek apa gitu. Yo dolan-dolan to, friend. Bosen neng gawean ono-ono wae jadiane, friend. Lah emang enak jadian opo? Mosok to anak buahe Pak Kades lho. Meng lamar gawean kok masih digowo ijazahe Pak I ora marai tekel ngene. Ngeten lho, Pak. Teng ajengan iku kok enten motor sing apik-apik, resik-resik. Lah, ngene jenengan to, Pak niku. Piye to? Genah-genah lho parkire nang nggon ngarep omahku. Yo nggon aku. Lah ngopo to, Mat? Lah nggih, Pak, kok antik-antik kados jenengan ngene iki lho, Pak. Antik, mboten enten tunggal e. Oh, yo genah no aku kok. Lah nek opo?
Ngeten lho, Pak. Kula mriki niku badhe ngambil montore jenengan niku, Pak. Hah? Hah? Milih motor. Endi to, Pak? Arepine ngendi? Nah, pertanyaan pertama bener iki. Ngeten lho, Pak. Kula aja ngambil dinggih mresake kucing kula, Pak. Ndek wingi niku mboten purun maem, sakit perut. Lha apa to, Mat? Lah ndek wingi niku kula pakani godhong-godhongan, Pak, kados krokot, suket. Mboten purun mangan, Pak. Nek apa apa kepiye to? Wong jenenge kucing kok dipakani godhong-godhongan iki lho. Lah nggih to, Pak. Lah pripun to, Pak? Kucing kuwi iki panganane boksone banteng, daging, whiskas. Yo ngono kuwi. Sing larang-larang lho, Mat. Eh, Pak. Kula kandhani nggih, Pak. Lah sing duwe kucinge mawon lho, Pak. Kula niki lho, Pak. Mangan wae Senin kali Kamis. Niku wae kadang kula hemat-hemat. Lah mosok kucing kula kula pakane sing enak-enakan, daging-dagingan. Ya rugi dong. Ngono yo, Mat yo. Cek to. Lah berarti nek mecakne ngono kae kan yo nganggo duit. Lah pokoke iki nduwe duit. Lah nggih kadah to, Pak. Nek jenengan maringi kula niku nggih dados kula kadah duit to, Pak. Alah. Jebul kiri nok wenok. Wis. Daripada kowe njaluk duit tak kongkon golek bendera merah putih. Golek? Lah kok golek pripun to, Pak? Mengke kula disengeni tangga-tangga, Pak, nak golek merah putih. Yo kene ngopong jasmu kuwi. Yo ngono kuwi kan gari dikeki duit kula yo meneng. Nah, ngoten lho, Pak. Ngeten kan jalan kula. Suwun ya, Pak. Monggo. Di sini tanda tangan kutok wis. Ikut tanda tangan tok sriyane ra neng. Kapan cair iki? Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Wah, Mas Jaes. Monggo pinarak, Mas Jaes. Janur gunung. Dipun. Lebih nyantai nih, Pak. Lagi tanda tangan nih. Dipun Mas Jaes, paring dawuh. Oh, nggih. Niki, Pak. Enten niki saking Pak Kades kan ngaturaken sampean dingge acara kemerdekaan ten kelurahan. Undangan niki. Monggo, monggo tampi. Diaturke Pak Lurah, matur nuwun mun diundang. Insya Allah dugi Mas, mungkin pas acara ini pun. Oh, okay. Wah, lalu baik urusannya ganti nih. Apa lagi? Bacot. Ya. Oke. Okay. Bari apa? Bacot juga. Nah. Jadi sing setiap minggu kasih bisa suge nih. Suge boy, ki. Jadi duit ngisi deh. Duit ngisi deh. Eh, tak perlu di top up. Rabu, wis langsung ngebudit. Wah, wow, sangat ini cocok nih gue mama kecil lagi berarti. Lo. Oke. Oh, Oke. Ikut kamu ibra ya. Iya benar. Oh, buat tren unjukan nonton itu tuh Pak RT. Lah. Kue kesenggang aku tangan tangan sih jauh itu. Kian yang putihannya belum lah. Tobi kuno. Putihan Pak RT. Lah kok ini seger-seger ini buat nonton apa RT? Wih, kalau di hotel lah ya, bos. Ini kena gelem. Dombe, rak gelem ya, kan? Duduk banyu kolah, kan? Ini banyu kolah atau Pak RT? Senes, ini air mineral, Mas Bagus. Oh, senes. Banyu kolah kok ya, tegel sama aku, Mas. Ini gue banyu entah. Oh, berarti aman, guys? Aman. Aku lonjol lah, nih. Monggo, oke. Assalamualaikum, Pak Tarom. Waalaikumsalam. Piye le? Wis entuk benderane? Sampun, Pak. Niki monggo mang tengali riyen. Eh, Jomat. Kowe meh ngombe ora? Ora yo wis. Yo wis nek ame muleh. Hati-hati. Dereng kula jawab niku, Pak. Yo nek wis kesusu wis ra popo. Ono lak wengi aku serak ameh masang bendera. Yo. Piye to Ki? Ya wis Pak. Assalamualaikum. Salam. Ayo di. Lho lho. Ayo wong kadange nek mboke dikongkon mboke ngono kae lho, Pren. Eh, ku gula.
malah disahuri yuk ngono sahur gede sahur terus saya buat ulang main game ngono gue wes ki pamis lah luwe main game di pause wae pas disahuri meneh mosok game di pause mbok mbok ngono wah dah iki jan bajingan ya. Sebran kijan ini mbah sopo to prenak mah nyudut kan minyak tekan iki lho pren bener kita wis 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 hop iki sapi ya kan sosok iso tuku minyak medasku kan se sopo ya guys. Kau pernah ngerti? Waduh, kayak lelembut si Jie ngopo kan yang kono kayak dewean ngalamun, unek kesurupan biajal ngucal. Apa nanti coba lah? Halo Mister, how are you? Kang nggak cari barang yang ngopo lo? Gue wong kerja tok. Apa, Mat? Geser sik. Kayak ngopo Mister ning kene? Apa sok sibuk men ngono kuwi? Aku golek kayu bakar. Emang ini apa, Mat? Zaman no golek kayu bakar. Zaman veteran wae lo, Mister. Yo. Ngece aku terus kayak mat podo-podo kiri agak ngece aku dengarnya dini sama apa? Aku ini mau dikongkan Pak Taro Mister sama tuku bendera merah putih wah iya ya mat ya Agustusan ya kemana apa mat? Ya sih jelas sih lomba ini orang ngumpuk ke kayu Mister kamu gak menang no nak ngono kuwi. Apa ya enak lomba-lomba kayu bakar tapi ora apa sih neng tapi saiki kayu bakar wis domeh punah amat sawangane lho kebon-kebon wis dadi omah. Lah kebone sapa ta Mister sing dadi omah iki? Lah kebone sing dadi kebon apa kebonmu emang pokoke dadi kebon. Lah iya to Mister, makane kuwi lho Mister. Wingi wae lemah saka aku sing kakee ya kowe. Apa aku ya duwe lemah to Mister? Ora ngono, Mat. Coba ya, bayangno. Perjuangan Indonesia memerdekakan negara iki. Iki lho. Gora gopring iki dilancipi. Melawan Londo sing gawa gaman tembak. Nah iya toh Mister, mulane kuwi Mister, wong jaman biyen iki sekti-sekti Mister, nganggo formasi bawah tanah. Formasi. Emang kau pemain babalan wae formasi. Wah, mbuh lah opo kae jenenge aku yo lali kok. Nek lali rasa takokke. Eh Mister. Ayo toh kowe melu aku ora, mesti gendera aku lho, enggak Pak Tarom slak nunggoni. Wis, ora bisa wae. Yakin rame lu. Wis, aku yakin rame lu kau. Ngene kene akeh nyamuke karo akeh demite lho Mister. Kok kowe ngono iki demit-demit ngono kuwi. Duka sih, Mang. Ana demite ra apa-apa. Ademite bolok kok. Lah aku aman.